Piye lho wis disemangati kok. Pisan kas yo. Pisan kas yo. Siji. Yo. Wes Ben ora ana banci lempoh. Kapokmu kapan ke jarikmu suwek. Wong wedok kok nganggo gitimen lho dong digeguyung iki. Tapi iki dikandani. Kok ya pandangane iki yang lain ora pandangan ning kene. Mbak Apri sehat to? Alhamdulillah sehat. Jan wingi mobile mlebu parit. Iya. Mlebu parit neng jalan tol Semarang kono aku wis tratapan nih. Waduh. Ngerti dheweke layah-layah karo kenake metu gedhe. Aku ndak apa-apa. Apri tetap sehat, cuma mobilnya masuk parit. Lah kena ngopo? Selip niku wonten to. Selip. Nggih. Ora dibenerke. Oh. Lah licin banget. Iya. Pas udan kok ya. Menika Jawa. Mula tak kandhani kabeh iki sing ati-ati mengenal medan. Iya, Lek. Mengenal dalane kok dene mengenal wong lanang. Aja mung nyawang casinge, jalan tol iki casinge apik. Nek kurang pangati-ati ya bakale nyungsep jurang. Wong lanang ya ngono, bagus casinge, atine bosok ora kurang. Bagus rupane. Sik. Ora penak lho. Sampeyan muni bosok kok ngelirik aku. Ora mboten mau bosok rupane akeh perkara jangan kroco ya pancen kuwi sing tak karepke. Sembrono lho Pak Eno kok. Mboten lho yen sangat maksud iki aja mergo casing dadi ku kaca benggolong lho no. Kadang wong rembug manis kasunyatan mburine malah wo, golek wae etoke wo. Bagus-bagus ketoke pinter lambene lunyu jebulane ra gelem nyambut gawe. Sing rugi sapa nek ra wong wedok. Ketoke pengalaman. Pengalaman aku dijajah wong lanang kulino. Apa wong sing maksudnya untungnya tamengku kuat, imanku kuat. Ngono lho modal mau dijajah ning nyatane lho ngantek tumomo mergo imanku kuat bentengku bakoh. Mergo bingung lek arep nggunakake kuwi lho sing mergo. Dadi diadu domba sapa-sapa dibujuki ngene iki. Dadi kamu harus percaya siji. Kowe percaya karo hati nuranimu. Dadi percaya hati nuranimu. Terus kowe nek kok urung tumomo kowe nyuwun karo Gusti Akarya Jagat. Ini benar apa tidak untuk saya? Baik dalam pekerjaan, pilihan jodoh, konco lan sak piturute. Mata terutama itu jendela hati. Loh, iki ketok banget. Wong lanang bagus cerongoh karo wong rapate apik ning wonge tulus iki kudu ngerti. Nek cara prejengan kowe ngono kuwi piye ya, Lek? Wanita setya. Setia ngugemi jati dining wanita bekti marang garwa. Wih. Nek kok sayane rung ndek bojo? Tak do larang kok. Harga mahal iku rasa kemrungsung. Kok digolek nek didol murah langsung payu. Lah jarine ming 20. Rak 7 tahun kepungkur saiki ya mundak to rego SPP cok 20. Ha ya saiki ya 30 wis saya esuk saya murah. Sing penting hati-hati ya, Nduk. Sesuk nek mangkat ora usah mepet-mepet. Gimana awakmu? Dilonggarke lho Mbak Apri. Kula niku arep limayang jam 10:30 ning nek ado ning Jawa Timur, ning Jawa Tengah niku jam 4 wis tekan nggone. Lho. Ngoten. Aku ya ngono. Wayangan jam 10 jaman wis tekan nggone. Oh, nek April niku nek Mimin niku wis kondang. Malam mayange malam Minggu, niku wis malam Setu wis teng mriko. Tetek sik. Aku lek tambahan kok. Nek sirak yang nek nyawang aku ngene wong tuaku mesti yo seneng. Bocahe ayu, iso njaga kesucian, pinter golek duit, didemeni dalang ra gelem. Wis ra wis pilihan wong mongkok-mongke wong lanang, wong tuwa nek anak iki iso njaga kehormatane. Ning wirange wong tuwa arep di sekolah kesundul pengeret ning nek anak mau hop kok le suci kesucian iso njaga kesucian golek pangan dhewe. Terus iki tembung sing didemeni dalang ora gelem kuwi dalang sapa aku? Dalang endi? Dalang kerusuhan. Kuwi dalang kerusuhan ra gelem nek. Lah kuwi ngendi sing asale kok ngendi? Kok ngendi? Ya aku ra wilayah nek wilayah engko nak dhewe ndadak iso dianu protes wong kono. Ya piyayine dalang kondang, lagek mumbul-mumbule, subscribe ya luar biasa. Lah ning ya wis piye lho.
Ra itu nyebut nek inisial lho, itu penyamaran nama baik. Ning tak kira para pamerja semudeng sapa. Singkatan jenenge wae singkatan. Aku ngerti. Heeh. Ki Bendal mesti. Lah kuwi dudu aku kok ki Bendol. Suka dimbendol Sukoharjo ya. Cacak iki Lek, sampe sing jengleng lho ya. Pak Andreas mah wis ngepuk-puk bokongku wae nang pondokan kono. Pak Andreas jek enom jebulane. Enom bagus, aku seneng jane lah. Ngepok bokongmu ora kapusan to. Lah ngapa? Bokong ki lumrah nek ditabloki mak plek ngono nek kuwi koyo ngebuki kasur ki. Ya Mbak Ati niki nawalane diasta. Angsi, sedangkan. Nyapa kowe iki? Sing diundang kowe lek kon maca kowe lek kon nyanyi kowe lha aku ngopo? Ngerai kok apa-apa kok le. Pak Jenenge kono, Lentu. jenenge kok. Pripun? Sing diundang niku kedahipun Mbak Mimin nenggih. Lek dipilih kowe kok. Lah niku tulisane ra mung ngapri tok to. Nggih niku lha aku tok ki Lek. Ya kowe tok ya wis ora apa-apa, tutuk-tutukno karo kono. Lah cemburu. Ora masalah. Jenenge Pak Andreas iki wicaksana sing lagon gampang-gampang, kowe engko sing berbobot aku ra. Contone apa? Ya ngusungi watu. Oh keterangane ya cetok. Nah, lala 100 ya Allah. Mboten pareng nyuwun nggih. Bude Mimin iki arep andilan. Kan mobil Mbak Apri kan rusak. Aku disokong lho, Lek. Oh, tak sakong 200 aku ngono. Moko entek 50 juta. Ora apa penting wong slamet. Tak gawake ya, Ndok, ndak salin dalan. Jenenge cah enom ki rak pipingane koneko, nek kaya kula rak esrane koneko satu jalur positif. Ayo gakin ini. Saben bengi nyawa Ko Mbak dimatke le tenan. Nek biasane kae langsung aku mumbulke otomatis jeleng ngono ya. Baleni ayo. Baleni pisan engkas. Kanca-kanca monggo, njek wonten chemistry pun kalian Dedek Mimin nggih. Nyuwun karo Mas Mantri sing apik. Mas Mantri, ya wingi jagongan wis 4 mata kok. Gelem jagongan ro kowe iki mergone ora sadar kok. Entek 2 gelas terus jagongan mbak aku blenik. Pas wingi ning brintik wingi lho. Aku disusul ning kamar mandi. Oh, arep apa? Ngapa? Halah kene kono priya diwasa kene wanita kulino dimangsa ra ya wis. Candakane cetha to. Ayo Mas. Nang, yo. Nang Tenan lho totalitas lho. Sengit aku, gue ngerti aku kira ora jantung lah lho, sengit aku. Yo ngapa? Lah ngaget-ngageti lho. Mbok modar mbok emeh. nek kaget ki sing digoceki kene apa aku gocek yo kene Lah kene yo melu horeg ya. Wong wedok ki kandhane kowe percaya nyen sewu lho nek gelem do ngakoni lho. Wong wedok guyu, lek guyu kan lambene. Ning iso le metu liyane lho. Lho wong wedok nek wong lanang ora percaya. Bertundus komoh kene iki lho aku tak nglakoni dhewe. Aku ora nyunjuk siji-sijine aku dhewe lho. Kene guyu ngene iki iso klebes lho katokku jaman dhisik. kowe gek apa ya Lek? Heh? Apa? Ya mbok kuwi. Alah, Yen memajang hamengkara janer kuning. Lah hop Nganggo trisik barang. Kagur mak klutik ngono. coba. Piye? Ikan kebersamaan. Nek seliramu le mumbul. Ning aku rasa nganggo sirik Rasa nggo ngene sirik ya. kok. Kok sirik to trisik. Oh, sirik. Coba nek
Api sik api. Apri sik mumbul. Ya, Mbak. Kowe kopokan to, Pri? Lah apa to? Mbah, iki jahitan. Oh, bekasé jahitan wingi. Kok kopo? Ya ora kopok. Lah apa? Ludira Karno. Yen memajang mengkara Kowe janar kuning. Ya. Nah, penak toh? gene ya penak ya, Pri. Nah, ngono kuwi tergantung amal dan perbuatan kok. Ono jeglek kok hubungane amal perbuatan apa jeglek kok ono hubungane. Kanca-kanca warga laras. Menika Dedek Mimin lho. Nggih. Gelo lho jenengan. Angel lho golek selane Mimin karo Pak Sino iso plek ngono ki kangen lho. Jangan sia-siakan kesempatan emas ini untuk mengiringi Dedek Mimin. Ya, Ayo, monggo. ya. Kembang wae watan. Ya, ya. Sandangane gogrok kabeh. Untung mung kono lek gogrok. Rumangsa kok kita ora tuk-tukane lho jane. Lah kok tutukane piye to? Kok kaya wong arep payah sirik-sirik ngono. Yo, mumbul, Mbak. Iya. Iya. Piye lho wis disemangati kok. Pisan kas ya. Jan gas yo. Siji. Yo. Wes ben ora ana banci lempoh. Kapokmu kapan ke jarikmu suwek. Wong wedok kok nganggo gitimen lho dong digeguyuk iki. Tapi iki dikandani. Kok ya pandangan iki yang lain ora pandangan ning kene. Abang ya weruh kok ya. Bu Prasiwi, alah kok koyo nang omah ngono. Ya, rumangsa kes munggahi. Ya Allah, rekoso nih. Kanca-kanca aja nglatke lho aurat lho. Nesul. Sing tak eman ku ora awakku, nek aku nduri tuwa. Lah apa nih? Sukino iki lho 5 sasi. Alah umat meneh. Kok ora ono wong iso ono wong ngirimi anu katok bayi barang lho, Mas, penyanyi menika. Sapa? Penggemar fans Sukipan kalih Sukino menika pun dikit urung genah jenis kelamine agak Sukino kan mesti lanang apa wedoke to. Ning pilinge mereka lanang nggih pun tukoke katok lanang. Ku nek kira-kira Sukino iki bobote kecilin mah dienggo bapakne sik wae. Apa ya sedang kowe iki kok. Ya mek dicoba sik dadi penggemar men seneng dienggo difoto niki lho bahwasanya kirimannya sudah saya terima untuk menghormati sing ngirimi hadiah wau. Oh iya wis lah. Dienggo bapakne sik lho. Nek tak nggone. Nek gegeden ya dienggo pakne karo mbokne dadeng-tengan ngono. Engko tak nggone ning kudung kan sirah terus aku tak video. Madang. Ramadang. Clear. Ngapus. Ayo nak. Pacitan seremi. Yo. Wah, ayo luwes kabeh ya. Waduh. Kemayu tenan. Wis. Aku wis ora ketemu pirang-pirang minggu kok rumah aku mundak kemayu lho saiki. Napa-napa kula pol-polke dina niki kebaya anyar, jale anyar, iya anyar, kabeh anyar wis kabeh. Pamriye ben ngopo? Ya men ora minggu dalan. Contoh. Didepi bojo ayu esuk minggu dalan meneh bodho letok kepara akhir. Marake. Sing mbok energi sapa ta? Aku ora nyebut jeneng. Nek nyebut jeneng iki kok pencemaran nama baik aku iso dituntut. Sing penting sing rumangsa setahun nindakake ngono wae. Iya wis. Wis. Ira doloro ning ati aku disedunekke letek. Ora nuju. Panas udan. Ya mbok genti Mbak Mimin.
panas udan. Beda lho, Le. Pedokno. Panas udan. Wah, ya bekas sinden internasional. Ora kudu nyoro, ora kudu banter terus. Kadang lembut. Ora kudu banter terus. Dadi Tebal tipisnya. ning kuping iki bising tadi. Iya, iya. Ayo barengane Bu Chandra Lukita, Bu Tantina. Bu Tantina, Bunga Tira. Lah niku pun almarhum sedanten niku. Iya. Udan panas. Aleng-aleng. Dadak nganggo ngono ki nyapa? Teknik lho. Nek suara apik sindane Pak Seno kurang apik apa? Kabeh apik. Ning kudu duwe ciri khas. Oh. Lho, apik ra duwe ciri khas yo kalah karo Ana Pertiwi, kalah karo Anting. Ciri khasku nggon ngono kuwi mau pancen ngono kuwi. Nah. Cengkok kemeperuk ya, Bu. ya. Semua punya ciri khas ben mudah dikenal. Dalan ana. Panas yo paling coba. Ciri khasmu tokno. Panas udan udan Nek kudu cengkok kuwi. Lah apa? Kuwi wong kebelet nek kuwi iki wong kok. Anu kolaborasi kok kebelet karo cengkok kok. Aleng-aleng Aling-aling semono. aleng-aleng Kurang dhuwur. aleng-aleng Dhuwur ki menek oh. aleng-aleng Kok gur taling-aling kok komet lho kowe iki. anu aku ora tau aling-alingan kok pri langsung mloho Ngono kok ora tau alingan buat. Saping. capeng gunung Suaramu apik tenan lho, Le. Aku seneng tenan nek ngrungokke suaramu ki. oh sok cantik Lah piye ta? Kagum lho Mbak Yuni agak arep latihan sithik diganggu. Lah wis apik Iki mau banget, Pak. emas rung metu kok. Yo, Mbak, tutukno. Wis kowe wae gage. Suara lanang priye? Suara metu suara lanang to. Yo. Rasa hisin. Ya ora. Sida, Le. Sida. Yo. Nadyan wadon sarato nyapa Ora apa-apa, apik becik-becik. lanang Terakhir Mbak Mimin suara lanang coba. Inuman. Henumane banyu bene tak ngene iki ngapa ta, Le? Ora tanda. terinfluensa olehku Apa? terinfluence oleh panjenengan Maksudnya piye? terpengaruh panjenengan Oh. kan sering kumpul ya rama itu toh serawung iki lho serawung nek kumpul identik dengan halnya nek serawung rak untuk hal positif ayo nak Wis piye? Sinden kowe kabeh do mendukung karo sampeyan kok. semangat luar Sing biasa semangat. wating kowe nonton bal-balan lek nyenggak iki lho nuwun ya Nduk mensupport Mbak Yuni soalnya aku ngunduri tua seliramu dadi sinden sing kondang aku tak melu ndongake kok omah arep nonton mestine aku tuyak-tuyuk toh somben Ya nek tekan tuyak-tuyuk. Sithine jeru lho. ya ora nek tekan rene maksudnya kanggo tuyak-tuyuk sehat terus ngono Aku paling terbayang lek sampean Sok manja. ora sok manja kaya ngedep kebo. kok kebo si sampun tak kulai wangi ya niki wau Kok tendaftarke iki? Apa? kulai wangi ya ora mengapri dhewe Meng bawa rong padha kok ngewangi lho. Ya ora apa-apa karang ya sepasang kok ya mak iya. badhe matur kalian Pak Andreas sekedhik kemawon Napa? kula wae dumugi transit lagi arep nyokot sate siji mriki pun limbukan dados sate sing dereng badhe kula maem wau mang bungkuske betake plastik kok goleh-goleh go ngomah bares mawon kula Piye lho rung iki? sida bedang rung sida mangan wis limbukan terus aku kepuntal-puntal saka transit kono timbangan wis badhe mang bunteli mang genepi kamu agak 5 sunduk 10 sunduk men rodok murwat lho wonge sing prasaja daripada grenengan lho aku adoh-adoh anu
tekan Argomulya nang ngene Pak Andreas nang kono ra kopen lho malah dosa to mang buntel kemawon Pak men padha padangi enak to ngoten niku mbok ora ngisin-isin Nah. kita lho kula wong wedok sing transparan ora kulino ngomong nang mburi sing ra bener niki langsung kula lho nek kowe kebutuh sate iki matur karo Kamas Lho, waduh, Kang Mas lho. menawi satenipun Kang Mas niku benten kalian satenipun Pak Andreas Bedane Benten. apa? bedane apa nek kae sak 10 tusuk kudu 10 tusuk Heeh. nek panjenengan setunggal tusuk mawon kula sampun kok Iki piye to iki? Iki piye? Gak aku pri kono mancing rusuh aku terus meh ora aku ora mancing kok aku muni-muni Kamas ngono kok ya meh kepancing aku gak aku cakep mimin